Binarunging kidung tresno. Mongko prasetyaning jiwa nadyan pinalangan samudra ni datan mingguh tanpa kewo genging bingkas sakehing rupeto nadane ki angel kowe kira ngomong tak kruse iku tak iya aku ki ngapa lho oh lah tapi itu iki ganti penyanyi ora apa ora tanyane harus Sinta coba Sinta sekali-kali ya roman karo Sinta. Dawuhipun Mas Andi Asmara Nala nyuwun pangapunten suaraku tak tekuk angel menusa. Sumawur saya lintang asri rina nggo ing ngawang-ngawang anyekseni prasa paning ati amung sira suwita kang tak tresnani senadyan nyabrang samudra agni setyaku ora bakal sun lincati senadyan munggah tuju ing karepku tresnaku ora bakal sirna rupeto kang tumaka sirna awet kadene rasa tresna sinawa kidung asmara setya tumeka oncaning nyawa Keluarga besar Tegamulya ada Pak Mudin Subur. Pak Subur. Nggih, Pak Subur ngrawuhipun. Duh, Mas wong ayu. Jejemeping ki lamsa. Ya mung sira wong ayu dados mustikaning nala wong ayu. Nadyan ana akeh widodari kang tumuruk ing Ngarjawada. Nyatane tresnaku bakal kenggo sirna prasapa. Katresnan nyawiji. Nyawiji dadi siji kanggo siramu wong sirna. Akehing rupeta kang tumaka sirna awet gedene rasa tresna sinawa kidung asmara setya tumeka oncaning nyawa senadyan nyabrang
samudra hakni setyaku ora bakal sulit jati Robeto kang tumaka sirna awit gedene rasa tresna Sinawa kita ngasmara setia tumeka oncate nyawa setya tumaka